Aku kadang kadang gak enak. Kanca-kancane do mangkat ning luar negeri no kayak begini luar negeri gawe apa? Nduk kuli bangunan. Kancaku lho, kancaku. Ini aku cerita dari luar negeri kok disalin takoni ku mbok gawe apa ngono kowe. Jawabmu apa aja? Nyapu. Agak kadang iku mon. Iki balaku sing iki pandut iki jan sanger ngene iki. Aku kadang kok nek mulai arep cerita apa ya? Buke cerita ndok luar negeri. Padha kancane sing buke-buke ndok luar negeri kan Pak. Ana sing ndok bangunan, ana sing ndok hotel, ana sing ndok ngendi ndok pabrik ngono. Lah aku cerita apa? Aku kadang iku mon. Cerita piye ya? Bukae Itu yang aku udah kono ki anggap ngene-ngene. saking ngene lho, sing ngene lho, saking ngene. Saking ngene awake dhewe bukae ndok luar negeri ki ya saking ngene lho. Saking ngene. Iki dino Senin. Mangane lho kowe ngono kuwi. Mangane sing ngono kuwi ya Allah, sampel wes. Ana sembarang kalir teman. Bukae ndok luar negeri ki aku kadang engko gak kepenak cerita karo apa adu nasib adu cerita karo kanca-kanca sing padha wae do bogae ndok luar negeri ngono kae lho. Aku ndok ndok panasan. Aku ya ndok panas. Iki lagi ndok kene semarai, ndok kono ya adem. Aku kadang tak pikir kok saiki. Tak pikir ke saiki mengalihkan pembicaraan engko nek ketemu bolo kanca sing padha-padha kerja ndok luar negeri ku arep adu nasib tentang gawean. Tapi yo ceritane anggere ngene iki ya. Aduh, ngene dina Senin ngene jan. Absen karo ngenteni instruksi. Nek bose teko, nek gak teko yo Yo ngenteni. ngenteni. Iya, Ngenteni terus pokoke, ngenteni terus. Terus ngerti-ngerti. Sore. Ngerti bayaran. Gak bahaya ta, Jan. Wis muga-muga jenenge ceritane wong merantau ngaluru duit ya wis ngene iki. Mandi dongane merantau luru duit.